Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbudah wa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatah wal yattaqillaha rabbah wa la taktumu ash-shahadata wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu wallahu bima ta'maluna alim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah wa yaghfiru liman yasha' wa yu'adhibu man yasha' wallahu ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Ayat ingkang nembe kita asli wau sing ayat akan utang piutang iki diterangake nek utang piutang akeh iki boten utang bayar santel terus catet niku iku wong utang piutang sing akeh kira-kira tempo suwe kudu dicatet. Kan zaman biyen niku zaman jahiliyah niku wong Mekah sing iso nyatet niku jarang. Mula ya golek tukang nyatet. Sing akeh tiyang niku al-ummi niku basa Arab basa Jawane buta mboten ngerti wacan, mboten ngerti tulis. Mula terus golek tukang nulis. Dituliske surat perjanjian utang piutang cara saiki kon tanda tangan loro sing siji kanggo sing ngutangi sing siji kanggo sing nrimo utang. Lah nek ana sing iso nulis piye? Ayat iki nerangake bab iku. Ora ana sing iso nulis, ora ana saksi. Maka wong sing utang duit niku iso njaluk pitanggen jenenge nek cara mriki gadi, nek cara bahasa Arabe ruhun utawa ringan. Lah iki kula sing nerangke gadi cara agama Islam. Dadi aku ora nerangke gadi sing ana rene gadi sing cara agama Islam. Ayat iki nerangke wong terjadi gadi nek lelungan. Nek nang omah piye nang omah yo oleh hadis tapi mboten teng ayat. Umpamane ana wong jenenge Umar utang dhuwit 50 juta nang ngene wong jenenge Ali. Ape ganti nota wong ana sing iso nyatet tapi ganti matre. Nah iku piye? Ali sing dhuwit kena njaluk jaminan yo utang dhuwitmu Mas Ali. Piro Mas? 50 juta. Lah bayar sok kapan? Lah bayar niku leh ngarani tempo niku nganggo wektu, ora kena nganggo umure tanduran. Ora kena nganggo mangsane tanduran.
sok bar paling pari ngoten niku mboten kene. Kudu ditemtono wektune. Sok tanggal 1, sok tanggal 2. Misale sok tanggal 2 bayar. Lah ngoten niku sing utama duwe kena njaluk jaminan. Ya nek ngono wong duwe akeh mar. Aku saiki njaluk ditanggen mobilmu itu tinggal kene. Oh ya, kok nek wis bayar tanggal 1 bulan 6 umpamane nek wis bayar mobilmu cukup iki wae. Iku gede cara Islam. Sak banjure wis tanggal 1 wayahe tempo dumadakan si Umar ora iso nyaur. Nek utang piutang sing ora nganggo gading iki wong sing utangno panariratun ila maisar. Tapi nek ruhun dorihan do gading wong wis jatuh tempo tanggal 1 umpamane kuwi sing duwe duit sing utangno kena adol barang jaminane. Jadi ora terus tarane cara Islam itu ora terus ya wis kita pek kok ora iso bayar ngoten niku ora ngono solusi penyelesaiannya. Nek ngono dadi riba. Saiki mobil iki mergo wis jatuh tempo ora bayar terus dirunting kena-kenaan mobil ku iso didol upamane mobil iku bayu 100 juta utawa 80 juta ati oleh mek duit mung sejumlah utange mau 50 juta sisane wajib dibalekno nek sing duwe barang. Itu cara Islam. Utang iki dadi cara Islam. Jadi wajib dibalekno nek sing duwe barang. Nah, misale wis dibalekno men dipotong 50 juta tok. Si Ali, si Umar sing utang mau. Wong matur nuwun banget. Iki ngene aku matur nuwun ya banget umpamane bojoku kelairan denane tenan mbok tulung mbok utangi tondo maturmu tak wenehi tondo berbunga anane 5 juta tombo ya ngoten niku halal. Jadi ora disyaratkan sak durunge nek disyaratkan sak durunge jenenge ora berbunga tapi bunga haram nek ngoten niku. Nek dijanji dhisik jenenge haram. Dadi riba. Jadi dulu riba karo riba iku panggone nek nalika perjanjian pertama. Iku jenenge dadi sing cara Islam. Lah umpamane gadine rupa sawah piye iki sensitif. Nah, aku nerangno cara Islam ngarani wong kono nek gede ra bener gak. Cara Islam wong gede sing utangno dhuwit iku ora oleh mek manfaat saka barang jaminan. Misale aku gede mobile Pak Tio 1 juta, mobile nang nggonku. Nek mobile tak ngompreng, haram ngoten niku. Nek dirawat tok oleh, sedang ditumpahi dhewe niate ngrawat manasi oleh. Tetep kanggo menacateran bolak-balik oleh duit. Kecuali sing duwe utang niku niki sampean nggih mobil kula ikhlas saestu golek duit ora apa-apa nek ngoten oleh sing duwe sak duwe sing jamin lho nek sing kuwi sing utangi haram utawa sawah niku jaminane iki kok garap aku ikhlas tenan iki panggone tetep hukum kok nek ora diunekno sak durunge wong utangi jaminane sawah dumadaan sawahe pamane utang 50 sawahe setengah hektar kok garap sak panenan pamane metu 5 ton sak beriangan antara 20 juta
ora duwe bakane. Ngono iku nek ora diomongno sadurunge menjaminkan kabeh hasile iku haram. Kecuali sing di sawah iku wis muni. Wis aku kepepet tenan kan saiki tarono duit 1 juta, aku sak tak. Asile aku ikhlas pek-pek nek wonge muni ngono niku tumiba haram. Nek wonge ora muni dadak terus main garap wae, padha karo awake dhewe makane geni nang keluarga iki. Lah kurangnya penyetuan nek jatuh tempo wonge jan ra iso bayar tenan, maine ora terus pokoke motor mobil yo tak pek iso bayar utang. Engko iki yo karo jenenge. Karo lah aku. Sakane didol dipek apa hasil utang siksane dibayar nek sing duwe ngoten niku gede cara Islam. Nah iki ayate monggo dimanahi sik berarti diterake oleh. Wa in kuntum ala safarin. Wa in kuntum lamun ana sapa sira kabeh. Ana iku ala safarin ing atase lelungan. Walam tajitulan ora nemu sapa sira kabeh katiban ing juru tulis, katiban ing katib tukang nyatet. Iki pamane terjadi utang piutang pas lelungan. Nek iku ayat Quran anane dadi niku ketika lelungan, tapi nek hadis ya nek omah lah. Nek filhado dhisik lah. Lelungan kepepet terus utang banure. Ora ana tukang tulis, nek saiki ora ana istilah ana juru tulis itu saiki enek. Zaman biyen iki konteksnya nalika zaman kuno biyen. Ora tulis terus utang. Ora iku piye? Parihanun. Ana sing maca faruhunun. Nek jalale tulisane faruhunun. Nek Quran tulisane farihanun. Niki kok diasal akot. Imam Ibnu Katsir dari Abu Amr iku macane faruhunun. Liyane farihanun. Farihanun utawa faruhunun mongko iku kena gadi. Maqbudatun kang den pasrahake. Misale wong kepepet utang iki konteke sebabe yen sebab temurune ana wong lemah terus utang ana katib nek saiki jujure sak pirang-pirang kok iso gawe nota saiki. Jadi iki jaman kuno pas lelungan utang ora ana sing iso ngekno surat jaminan. Piye carane terus iso gadi. Mbok gadi unta jaman biyen kendaraane unta. Terus saiki mbok gade mobil, mbok motor, mbok sawah, mbok omah, apa wae kena diku jaminan gadi. Mbok gelang, mbok kalung, mbok apa wae maqbudatun kang den serahake. Iki kas keterangane. Cuman penjabarane nang tafsir sawi panjang kalau tak terake. Lah upamane gadine sing paling akeh itu ana yang paling gedean kene ya sertifikat ya kalau mas-masan ngoten itu pripun. Gadean sing paling mirip ambek apa jenenge ambek aturan Islam ya gadean sing resmi itu untuk mirip niku paling identik. Jadi hubungane sithik itu berarti administrasi kanggo wong sing apa jenenge wong sing gawe. Lah nek bagian ambek wong main kepepet main mobilku gawa aku njuk duwe semene kok kaya nyau disauri alah aku sik tak gawa dhisik ae tak gawa dhisik misale ngono. Wes duwitene aku disauri sik aku sik butuh tak gawa tumpakan sik akhire bulet dadi tukar akhire ngoten iki sing akeh. Dadi
gadi niku ora oleh manfaatno barang sing digunakno nek Imam Syafi'i barang sing iku jaminan. Nah wis tiba wektune rundingan api-apian aten ora iso nutup terus didol dipek duwite utang eta. Lah sing utang sing duwe utang apike cara Kanjeng Nabi. Cara Kanjeng Nabi inna ahsanukum qadaan. Kanjeng Nabi nate nilai utang mendo oleh sahabat. Mendone cilik mbu. Bareng-bareng Kanjeng Nabi diparingi mendo sing gedhe lemu lek main oleh sahabat. Sahabat e diribo. Yo Kanjeng Nabi kula rumiyin nyambuti jenengan mendone kurun jenengan paringi gedhe saniki lemu. Kanjeng Nabi terus dawuh inna ahsanukum qadaan. Sing paling ing antarané siramu kabeh ku ya wong sing nalika nyauri utang carane apik banget. Dadi berutang pamane 50 juta. Balekno warane 50 juta. Nek bisa ya diwehi bunga. Ora bunga tapi berbunga tanpa kan iki aku ikhlas minangka matur nuwunmu tak kok sak pres kok 1000 kok sak 2000 kok sak juta karo juta ngoten niku menurut Kanjeng Nabi. Lah niku dalil kanggo wong sing utang lho, ora kanggo wong sing utangi. Wong sing utangi mati sauri dalil ngono. Oh nek nyaur utang iki sing apik iki diboi ora dalil Kanjeng Nabi. Iku dalile kanggo wong sing utang. Kaya wong mes-mes. Mes-mes niku dalile ayatul ulya dulu menyati suplai dalile orang duwe. Jadi orang duwe iki ben ora pengen mes elingo hadis Kanjeng Nabi ayatul ulya afdalu menyati suplai. Ora wong sing sugih ana wong ora duwe kepepet diding ayatul ulya dulu menyati suplai. Tangan di atas luwih utama di tangan di bawah terus ngemis badine wong medhik lha ngono iku. Oh nang mes-mes. Jadi sing dalil ngono iku kanggo wong sing ora duwe. Kamu baru kanggo wong sing utang. Nah, terus namanya ya. Fa in amina monggo lamun percaya. Percaya sapa bantuku salah suwiji ro kabeh. Bandone sebagiane umpamane wong percaya utang 1 juta wis bolak-balik misale. Wis bolak-balik misale kulo memang ya pada kamu aku tangi 1 juta tenan. Wong percaya paling adi mongko becik nekan ana. Mongko kudu nekakno sapa alali wong utuh minake den percaya sapa wong nekano amanatahu amanahe wong misale wis utang wong kadung apian aku tambah misale 10 juta contoh ora tenan duit gambar wis kok piye 10 juta wong ora ada jaminan mestinya gue iso awal-awalnya ngoten iku misale wong kadung percaya mbek aku wajib netepi apa kepercayaane gosok tanggal tak wae. Misalnya wis tanggal 1 dadak iso tenan kudu mara kowe kabar sepurane tenan yo. Ora terus ngajak geger, saiki sing akeh, ora kabeh. Sing akeh sing utang iki malah luwih tekan ngambil sing timbang sing utangi. Angger ditagih mawak-mawak mencak-mencak. Nek utang yo sopan nuntun saestu Pak, yo saestu Bu. Estu mengke badhe seminggu kula sauri, badhe saulan kula sauri. Jadi saiki ora kabeh tapi akeh. Wah wis tiba anjene ditagih dadi geger. Ngoten niku sampe yo ora kabeh. Wong kono wong kene biasane menawa banter gak didu malah nenem. Kayak kabeh malah jatuh karan. Padahal wong tak niku wong tak niku ora kok luweh-luweh yo sakno. Nek padha dipercaya kudu fal yu'addil itu mina amanah.
wajib gegem megang teguh amanate lan nyampe sampai siti wasite mergo cara hadise la imana liman la amanata lahu iki terus awak iki wis masyhur maksudnya pada kelas siji tidak wis diwarai kuwi ora dianggap wong duwe iman wong sing ra kena percaya dari sini ngomong A sesuk ngomong B sesuk ngomong C karo orang duwe iman nek awor aku ngomong ngene awor percaya ngomong ngono iki padha karo ra iman nek cerita ya aku ojo ngomong sapa-sapa tenan lho kan tenang dicritakno sing tak omong kuwi tok kok padha kono ngono nek padha kono aja ngomong sapa-sapa iki tak sapa-sapa ya yo ulo iki berarti anggere seneng ngomong ngono ngene iki ya ora patek nek percaya nah iman ala sempurna iman nek yo tak iki nurut ayat iki baik amin apa hukum bakon dari adillah itu amanatah wayat takilan becik wediya takwa sapa alali Allah ing Gusti Allah bahu yaitu pangerane alali monggo nek wis dipegang wis diwenehi amanah pegang teguh amanah mergo amanah utawa kepercayaan iku sekali wis lepas ucul kok iso misale aku percaya kanggo ndro pisan tak kono nggawa dhuwit 10 juta atau 20 juta tak percaya bolak-balik ping 10 yo akan percaya terus tak ono terno nang gone Mbak Nuri misale aman terus lah pisan wae iku nglanggar amanah ngene koyo dene manuk ucul kok omongan angel dicekel amanah itu sekali ucul sekali lepas sekali rusak mergo pengkhianatan awake dhewe percaya wong utawa aku mbok percaya sekali aku khianat aku bidok aku ngapusi nganti mati aku ora ngira sampeyan percaya suwalike ya ngono anggapnya bapaknya tak percaya tak ndel tak ajeni dadakan ngianati pisan wae niku nanti mati wong ngelmbake kepercayaan ngoten mulane nalika diwehi amanah kali adillah itu mina amanatah pegang teguh amanahe tetep ana amanatahe wal yaqillah rabbah wadiya marang Gusti Allah wala takumulan aja padha ngumpetno sira kabeh ndelikno ya kena singitno ya kena aja padha nyingetake sira kabeh asyhadata ing peseksen wa may yaktum lan sabane wong lamalan iku sabane lamalan kali sabane wong iku yaktum delikake to nyingati sanyetak wong nah ing syahadah inna monggo sak temene man iku asimun dosa apa kalbuhu atine wong iki larangan tentang menyembunyikan kesaksian misalnya sampai begitu betul dan kalau dipaham pekat misalnya aku drong mang roh contoh kok roh anjali nyulik duit yang boleh Pak Tio itu contoh apa lu duit itu nang meja kayak siapa drone kok aku ciklek gak tenang bapaknya ngono gak ora tenang aku ngono iku wong nek roh kok muni gak roh kok gak muni gak roh nutup-nutupi ngono iku fa'innahu asimun qalbuh wala takum syahadata wa may yaktumha fa'innahu asimun qalbuh wong sing menyembunyikan kesaksian demi rampunge perkara maksudnya demi ben terurai ben beres perkarane kok ora gelem berkata jujur tapi malah gawe-gawe ngono itu wong ketatapan dosa Allah utai Gusti Allah bima kelan barang-barang tak maluna kang padha nglakoni sira kabeh
iku alimun gak kang udaneni yo padha mek mirsani tapi udaneni iku jauh lebih luas udaneni iku pirsa renteke ati pirsa apa sing dipikir apa sing gembremet nang peteng Gusti Allah maha pirsa iki ayat muamalah ganti ayat tauhid ayat keimanan ayat tentang akidah di mana rumiyin mangke terakhir lillahi iku tetep keduwe Gusti Allah ma utawi barang-barang bisa mawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wa malan barang-barang fil ardi kang tetep ing dalem bumi iki cara ayat cara santri kalame kalam hakikat kalam sajadine perkara ora kalam majazi ora kalam syariat jadi Gusti Allah iku sing duweni langit saisine iki ora trimo samawat ora trimo pira langit tapi ma fis samawati wa ma fil ardi dadi iki kalam hakikat kalam hakikat iki sejatine perkara ya ta ngono lah ngeten iki ora iso diterapno ning alam majazi alam syariat kalam majaz misale kene ngene ngarepe Pak Batawi nek pelem dadi misale contohnya basis iki pelem Gusti Allah ya aku pengen juga lho wae Gusti Allah misale ngono utawa nang arep omahe anu sapa sutat gondrong ana obat nang emper pirang-pirang iki Gusti Allah kabeh saya langit bumi wae Gusti Allah tak cukup ya rusak tatanan nek ngono sing di omah ya pinter bantah enten nek ngono tak gedhe sing gedhe iki ya Gusti Allah tak ketok tangan sing ketok ya Gusti Allah tak bengkolangi watu iki sing bengkolangi ya Gusti Allah ngono jadi kalam hakikat sejatinya perkara iku ora kanggo neng kalam majaz alam tentang tauhid Gusti Allah iku sing nyiptakno sing duweni pira-pira langit saisine lan bumi saisine faedahe kanggo diangen ben awake dhewe paham sapa awake dhewe iki sepira kawajine langit bumi sing sakmene ambane sakmene gedine iku dititake Gusti Allah niku mung 6 dina langit lan bumi 2 dina terus isen-isene digawe isen-isene bumi 2 dina langite 2 dina dadi 6 dina pertama sadurunge digawe biyen Gusti Allah sadurunge nyiptakno langit bumi niku nggawe mutiara rupane biru iku diceritakno nang Suratul Nasr dina neng badak iku zuhur ya mutiara biru sing gedene iku berlipat ganda saka gedene langit lan bumi terus mutiara biru niku disabda dadi banyu banyune disabda Gusti Allah iki cara prosese cara akal tapi Gusti Allah nek ora cara akal banyune terus mubal-mubal lumuk mergo wedi karo Gusti Allah banyune terus metu-metuke karo metu asepe uape dadi langit untuke dadi bumi Akhirnya Gusti Allah ngutus malaikat sing gedene iso nyakepi langit lan bumi niku saka nyritakno keagungane ya malaikat siji wedine tangane siji nyakepi jagat wetan jagat kulon langit lan bumi niku ora ana pijakan apa-apa wong ana nggo ngadeke nek apa malaikat gedene ra iso singkat wae terus malaikat itu Gusti Allah ngutus makhluk siji ke swarga bentuknya kaya sapi iku ceritane duwe sikil cacahe ana 40.000 suwune ana 70.000
keterangan kita ngono wis ora diakal. Aku nyeritakno betapa awake dhewe ora berjanji. Malaikat terus mancing ning puluhe. Dadi sapi iku jauh luwih gedhe timbang malaikat mau. Bumi langit iku jek gedhe malaikat, malaikat mancing ning sapi. Sapine wong duwe pancikan terus Gusti Allah nyiptakno watu sing wedene ngungkuli sapi iku berlipat ganda. Nek Batul Nasihin majelis nomor 5 tak sembahno sekilas wae. Sapine iku mancing ning watu sing gedhe banget lho, asine watune urung duwe pancikan. Urung duwe pancikan kok gawe makhluk kok. Watune iku mau ditumpang ning gegere iwak sing ra elok-elok neh gedene jenenge iwak nun sing dadi disebut ning surat Nun wal qalam ma yasturun iku. Iwake niku gedene ning sak gegere watu sing watu nyangga sapi, sapine nyangga malaikat, malaikat nyangga bumi langit sak isine mau sing kang di bumi. Iwake niku manggon ning gone banyu. Cek banyu neng ora terus segoro iki. Banyu sing sabdo Gusti Allah wae. Banyune iku di bawah kudrohe Gusti Allah. Betapa cilike awake dhewe. Nen wane disebutna lillahi ma fis samawati wal ardi iki pamrih ora ngatur ning alam syariat alam majas boten. Ngeling-eling awake dhewe nek ora pemerintah, ora peneliti, ora peneliti, ora berjanji awake dhewe. Saiki sing wis ngerti apa jenenge YouTube, ya klik bumi dan tata surya. Ora kaya gambar cewek syuting-syuting terus mendur karek gambar duwe bunder sesuai bumi ilang. Jadi awake dhewe iki gak berjanji. Gusti Allah sing Maha Agung ben ora kemlinti. Wenginane diterang tentang makhluk jenenge kursi. Kursi niku gak terang wenginane niku makhluk sing gedhe ra elok disangka malaikat papat. Niku ijek gedene anas. Iki sekilas mawon lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Barang sing cilik go barang sing gedhe wae Gusti Allah kabeh sejatine. Antara woneh rupa tanduran apa meneh trimo sawah. Gunung wae Gusti Allah wis kabeh langit bumi lintang wae isine wae Gusti Allah. Mula wae dhewe aja nyenengi donya iki kliwat-kliwat nganti lalekake Gusti Allah. Bacute ayat wae itu bedu. Lan lamun ngetokake sapa sira kabeh ma ing barang-barang fi anfusikum kang ana ing dalem ati ira kabeh autufu utawa nyingetake ndelikake nyamarake sapa sira kabeh ing mak yuhasi mongko bakal ngisap utawa ngitung sapa Gusti Allah kumeng sira kabeh bihi kelawan ma iki nek diwaca anu faile tengguri yuhasi mongko bakal ngitung ana sing yuhasibu nek neng jalane yuhasibu nek neng Quran yuhasibu nek neng Quran nek jalane yuhasib oleh kabeh mongko asal yuhasibu mongko bakal metu kumeng sira kabeh bi kelawan mas sapa Allah Gusti Allah. Nah ngene terangane ngeten. Egrane kabeh sene-sene langit lan bumi iku wae Gusti Allah. Awake dhewe niku sak mubah mesti diawasi Gusti Allah. Wa itu betu ma fi anfusikum nek sampeyan kundelik ngetokno apa isine-isine ati. Utawa ngrentek tok, kemrentek tok. Ngrentekne batin. Niku nek bahasa Arab isine ati iku akeh. Enek jenenge apa jenenge? Hajizun. Nek hajizun iki cara ngene. Lepat nang ati sak lelapan tok. Dek wong dek iki kok jawan. Lha iki sapa ya nanya. Dadi ora niku jenenge hajiz. Terus neneknya sambil itu khotir niku mana aku
cah sekarang gitu, saya ayu, tapi soko jekalian, ulo sambung nek. Sandure iku azam, roh aku, saya ayu misalnya, Pak kami, saya ngene, ayu nih, saya. Iku wes jenenge wes, azam. Saurunge azam, saurunge azam sing tak sore nek. Bariku lagi sejo azam. Sejo kostum. Lah sing dihisab niku sing azam nyejo. Nyejo ning ati ngrentek wis rentis banget aku muangkel aku kok. Buantar jenenge gondrong iku jenenge wis azam. Tete. Kita kirim teluh ben rintangan. Niku ora diurip ora diucapno ning lisan Pak, niku dihisab, sing dihisab niku. Azam niku tujuan sing wis kenteng-kenteng utawa muangkel sing runtut ning ati. Aku muangkel bae sesuk. Wong iki dina mendiri ngerti aku. Iki tak ndem ning ati lah. Ambil betul mendiri mata muga-muga ini percolak malaikat. Aku orang menilah, niku yo hasibkumbillah. Dihisab ini itu Gusti Allah. Bededek kok, bededek sing nutup banget. Nang kelepat sapa iki mendo aku kaya aku nang. Mori lewat ngene wong. Bendul, eleku koyo nek ning lepat-lepat jenenge hajis. Nek khotir niku rada rentrutut sithik. Aku dhewe ya di market dinjo sing Pak Isis tapi nek niku iki lali ya. Mungkin jenenge khotir, kok ora. Lah nek wis dadi azam. Wo, kakekane. Wae sisih sing aku. Wong ndem-ndem klik ya aku. Runtut banget. Wo, paling wong kan sirek atine mergo aku untuk dhuwit akeh wong dedek ae sak nggon-nggon melek darah teten ono wong iki tak ngiritno wong kelekaran ngono iku ora tak unek malah iku yo hasib kumbil dihisab Gusti Allah iki contoh kok kira aku dalene ngiritno paesin lari kelipen wah jeloko contoh ben paham wong ora patek cerdas tak contohno ora paham aku ora seneng miripno elek pokoke seneng aku miripno sing apik-apik tak seneng aku wong trikile ora salah tak seneng aku terus aku seneng jalan aku tanpa tepat nek miripno elek gak seneng jadi isen ati niku terucap atau tidak terucap itu dihisab Gusti Allah dihisab dihitung mula kan Nabi Sayyidina Umar itu ngendika hasibu angkusakum qabla an tuhasabu. Kowe kabeh cara saiki menangi ngono ya dapurmu barang ri masuri ngono. Kowe sing sregep ngisap ngitung awakmu sak wong iku ya ben diitung malaikat ngoten. Lah nek kula iki sak jenengan sedaya. Dhewe sering metung awake dhewe. Saurunge dipetung, kapan dipetung ben nek hidup nah itu pikul nah saya ini jangan pikul sampai nanti dipikul kabeh saya ini nyalati sampai nanti disalati ya ingin tak salati kok aja sampai Pak Nyai Batawi gak seneng tak dungan nah seneng ya berarti seneng disik nah aku mau salati gelem salati saya gelem wani aku mati saya gelem mati keri ya gelem mati dan dijur kabeh ya among-among kabeh tinggal mati ngarep dan malah kabeh artinya piye Kanjeng Sayyidina Umar niku padha petung awak kabeh sareng diitung nek sae nek turun iku dipetung awake aku awake esuk melek mang pirang jam sing tak nglakoni elek pirang ewu nek aku maca istighfar pirang jam nek ngrungokno maca Quran kan dia nek ndelok HP. Diitung nek ape turu melamle. Aja sing diitung tanggane. Nek turu dilengi desane tanggane, desane dhewe kaya suci dhewe gawe nek ngono. Dadi nek iblis seneng.
Jadi apa di besare itu dipisah awake turu ngambek turu iki kira-kira nek ku lakoni apik sepiro, nek ku lakoni elek sepiro, nek ku gibah sedina wong pira sing wis tak absen tak rasane kabeh wis wong pira dieling-eling. Lah jenenge itu Sayyidah Aisyah nek kowe ape sare itu biasanya ya bisa istighfar ya ngapura kanggo awakku dhewe lan kanggo monggo teparo kancane kabeh astagfirullahaladzim li walidayya wal masaikina wal jamil mu'minina wal mu'minat ya ngapura wong liwat kalane kabeh sawise ngono engko terus maca kulhu kaping 3. Maksudnya piye sak wayah-wayah umpamane turune niku wis langsung awake dhewe wis dilebur dosane wis adus sangka dosa-dosa sang kataman Quran mergo apa kulo niku padha karo sak pertelon Quran. Misale kaya siswane salat maca sak kataman maca kulo ping 3 ambek ina koina wae apalane. Bukan banyak kata wah kata mana kulhu jadi nak turu awake dhewe dibeto hisab nek temo akeh dosane ya istighfar ning Gusti Allah karo nyebut ya muqallibal qulub Gusti sing ora arekake ati jenengan arek ati kula sing ngelek men iki Gusti senengane kula kok mutek-mutek tangga kula mau wale dadi siang sing seneng apike tangga Gusti pamane ngono terus ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini niku diutate dhewe atine dihisab uripe dihisab cara basa Arab asab Dina Umar kasibu angkusakum qabla an tuhasabu Rasul pertanyaan ini. Jadi apa sing terucap nang lambe saka sing ati lan apa sing ning dikrentek iku bakal dihisab. Monggo nek durunge dihisab, nah sing kira-kira iki dosane njaluk istighfar. Ana peribahasa Arab sing wis tenar. Iki ning asli taman Sibalawa ana istilahnya ini. Ma fika yadharu min fika fala takhruj ma fika illa ajmala ma fika fika to piye manane ma fika apa sing latimu iku yadharu bisa ketok min fika sebab sangka ucape lambemu fun iku cangkok famun iku cangkok. Jadi sangka ucape cangkemmu. Jadi sen-sene atine dhewe iku iso ketok. Welo-welo sangka apa sing metu saka lisan saka cangkem saka tutuk. Monggo fala takhruj ma fi kamangka aja tokno sen-sene atimu. Illa ma ajmala min fika. Kejaba aja nganti lisan iki ngetokno isen-isene ati kejaba isen-isen sing apik-apik. Nek iki penyana sing duwe nemen aja nganti ditokno. Mergo apa sing metu kok lambe ya isen blodot misale pakaian dapur jahanam. Angger tukang pisah kuwi atine ya basa. Makan minggu misale ngono. Apa sing metu saka lambe ya niku ndang-ndang isen-isen ati mula wala takhruj ma fika ila ma ajmala min fika. Aja nganti ana swara sing metu saka lisanmu kejaba perkara sing apik saka atimu. Iku boten hadis kok berarti bahasa Arab. Mergo apa kabeh bakal dihisab. Wasikum billah. Lah mong Gusti Allah niku apike. Lajan dengan hisab amun dat kan ingkang sari ul hisab. Nah ayat iki sebagai
sariul hisab itu cepet lah hisab wong alam dunya mulai Nabi Adam nganti sing mati terakhir niku Gusti Allah nek hisab sampeyan setengah hari 6 jam hisab 6 jam niku isih apik isih elek niku rampung dadi sing elek bagian masar harus oleh paukuman sing suwe niku cepete hisab Bayang firu mongko bakal pura sapa Gusti Allah liman ketuwe wong yasa uga bersake sapa Allah. Bayang ribu lan bakal nyiksa sapa Allah man ing wong yasa uga kersa sapa Allah. Lha iki artine awake dhewe nek sekedar maknane sekedar maca sing mburi kok kanggo man sing mburi kok kanggo liman. Gusti Allah iku seneng ngapura hobi ngapura ning kawulane sing gelem njaluk ngapura ora njaluk ngapura lah angger gelem lakoni wajib di ngapura mulane diperintahake nek ape turu niku kon hitung kon eling-eling salahe niku mergo nek awake dhewe ngaku salah terangno wingi nek ati denane niku susah silapa iki Gusti Allah iki mulai aku nggodha makhluk ahlak Bani Adam aku iso rusak Bani Adam kanggo dosa bidun wal ma'asi aku dosa lan maksiat ning aku ben kesiksa iki wa ahlakuni bil istighfar la ilaha illallah aku malah disiksa malah disengsara anak putune Adam kenapa sengsara mergo wis kadung tak godha tak rusak dalam mlakukan dosa bar ngono dilebur kabeh iki Gusti Allah nganggo istighfar la ilaha illallah ana ngene iki percuma wae dhewe godha wong jere oleh godha dikon godha ben lakoni dosa nek bareng wis lakoni dosa maca la ilaha illallah ya istighfar dinapura rusak iki terus iblis wae trik nang anak buah ngaten ngene coba ngene lho saiki nek godhong ngene atine Mas Budi ya cara basa kene ngomong gilik-gilik kon aja ngaku salah kon aku bener wae ben wong ora gelem njaluk ngapura bener ben ora istighfar. Engko nek wong dosa njaluk ngapura percuma kabeh. Wong aku bener terus ae. Wong liya kok nyalahno kabeh. Nek ngono kan ora njaluk ngapura. Dadi contone ngoten. Lah Allah niku hobi mari kana ngapura nek kawulane angger selati nyawa iki urung teko gorokan. Nek wong sadar dosa-dosane. Lah nek wong ora sadar dosa-dosane lakoni dosa malah bangga malah ngeklek. Ya malah ditumpuk-tumpuk dosane dinemeni lan nyiksa iki. Wa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu lan nyiksa sapa Allah man wong yasha kang ngersakake niki ana mufasir sing maknai rujuke fa'ile nang man. Dadi Gusti Allah nang wong sing pengin disiksa ya sak kang karep sapa man. Ampun sing maknai ngoten. Maksude pripun? Lha wis ora Gusti Allah iki ngapura kon ibadah ora gelem malah gadah. Pengen disiksa misale ngoten. Ya bakal disiksa sampe. Iku sebagian fasir sing umum ya ngene. Gusti Allah niku ya ngapura wong sing dikersakno nyiksa wong sing dikersakno mau kuwasa dheweke dhewe pokoke dhewe bah ibadah akeh sedekah akeh jariah akeh terus wani suwung swarga ora mesti pas ngalim pinter misalnya iso ngaji terus mesti swarga korun niku ngalime ra kaprah kalau niku wong nomor 3 sing paling alim setelah Nabi Musa lan Nabi Harun ning zamane Bani Israil. Neraka mergo apa sombong mliti. Nalika dikon
eling kok zakat bodone akeh ora innama utitu ala ilmin indi kene meri ya Musa meri badaku tau kowe ndang dalil zakat aku iso sugih kan aku pinter aku ngalim aku lincah aku iso gawe sembarang dina geger iki lho padune meri ya inna utitu ala ilmin indi dukul sombonge ini baru banjir dari buta hatinya kalau diseksa Gusti Allah ditelan bumi doa ceritanya wa yu'adzibu man yasha ana ceritanya dia bari sombong malih ora karuan kudu setan ngarep setan kudu setan macam santri iki ana santri ibadah mulai subuh itikaf ngantek dhuwur berdua soalnya kita nanti bunyi lah kesel kalau setan kok setan masak santri penasaran ya Pak Yeson wah aku dia enak baca santri itu daerah sing kaya ngene soal kebenaran ibadah iso bocahnya itu kecegah cok orang ngono kok istighfar sedina toh ora kesel wah jenengan betul saged kados kula bayai kula niku tiyang paling elek-elek wong awit cilik lair niku pun dosa kok saene wong niku paling akeh dosane kula nemen lek njaluk ngapura nggih ngapura. Jenengan kan awit cilik ora tau dosa Mbah Yai. Ya iso jenengan nangis kaya kula mboten ngira iso dilem-lem ngoten. Wah iya aku tak tau lakoni dosa ya aku wong apik. Dilem-lem ngoten. Lah iso iku terus esok takon meneh piye carane aku ben iso susah kaya niku piye ya Jong lho carane jenengan kudu nglakoni dosa sik ya Mbah Yai cara basa kene ngoten lah apa cara nglakoni aku apike apa main ora masuk Mbah Yai sebenarnya kok sak main ngerti wong ngono lagi malih wah malah kecekel penuhi wong akeh isi-isi wong malah lah piye apa tak golekno cahayu Pak wah malah aku berkenan malah konangan anak bojoku lan santriku kok malah padha karo rusak sesuk lho lah apa lah iku sing penting jenengan pengen iso istighfar karo nangis kaya aku kudu nglakoni dosa singkat cerita anu yo nek ngono ngombe Pak wah, mungkin nek ngopi. Boten mengke tak sak nang warung sing biasa tak nggo iki. Ha tenan singkat cerita, ujak nang warung sing sepi sing ora tau dicoba wong kene cara nang kene. Lho nek megah lho nek kali sari lho nek ndi kono. Iki contoh. Nah tenan warung sing bakul wong ayu dino diblok ceritane kitab ngono. Itu ana ceritane dalam tafsir nek surat Al-Mujadilah pokoknya ke At-Tahrim Al-Mujadilah surat Al-Hasyr itu orang tafsirnya lagi kitabnya pokoknya kayak gini belum bakal ayu yang dulu orang kiai dulu ayo dana abang yai dingerti ya seksi itu apa ngelakoni dosa kalian dulu ayo lah iya ayo ngombe saiki masa iki ya dosa akeh dosa sing akeh misan iki akeh misan suka ngantek glegeken terus barang wis mabuk glegeken robat kuliah yo sika itu di prawoso diperkosa apa jero kulaan bojone dipateni terus apa kulaan wong akeh sing wong itu dipateni pisan kecekel ditaket kepenteng kowe cara dihukum terus saiki picis iris terus diuseri lombok iris diuseri barang terus setane itu mau neh nah sampai begini selamat orang wah ini sama aku ini jarene kon malah kowe menak kon malah ngene lah pengen bebas orang nek saiki sampean kudu malah aku sampean nyembah aku lah aku nyembah piye wong aku dibuntu ngono ngene wis sampeyan sing penting niat
sujud aku iki sejatine iblis. Sampeyan nang nyanyi aku, buang wis sarah, buang aku tepluk ngetok, niat sujud ning aku, engko tak bebasno. Ya dilalah. Pas tepluk mati. Suruh khotimah. Tanda-tandane wong ape suruh khotimah niku dilalah nang akhir hidup iki kok sasar. Maune wis apik sak pol-pole. Ning gak lali, gampang aku bener dhewe. Akhire suruh khotimah. Nek kena ku pengaman awak dhewe. Nek itu dihisab dhewe aku badhe sowan saiki. Wis istighfar ping pirang ya. Wis sedekah pira ya. Wis salat sunah pira wis maca Quran pira. Ambek nek ngibah, ambek nek ngibah kan nanti ya sudah gondrong cara ambek nek dongeng elek-elek ora elek dhewe elek-elek wong elek kabeh ngambek aku dhewe ya Allah Gusti ya Allah kok elek temen atiku ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik terus wonten maca istighfar maca surat ikhlas banjure lebur Gusti Allah Allah ta'ala Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben suwiji-wiji iku qadirun kuwasa Gusti Allah kuwasa nyadakno wong sing ahli dosa dadi ahli taat ya kuwasa Gusti Allah gawe awan terus ya kuwasa gawe bengi terus ya kuwasa gawe awan 12 jam bengi 12 jam ya kuwasa gawe ora tau bengi nang ana jarine nang coba ora tau nang Alaska kan ora sing ora tau bengi padahal terus ya kuwasa enak sing bengi terus utuh mbok tara muslah tau ketok srengenge kuwasa srengenge ya ora tau kontekan bahan bakar iku jenenge qadirun maha kuwasa Gusti Allah ora nate ngantuk ora jenenge sare ya Nabi Musa diprotes kaume Musa, Gusti alam iki tak turu ora Musa. Gusti kaum kula kuwi amoh Gusti takoki jenengan ate turu mboten cara mungkin terbasake. Ya wis saiki cekeli anu Sa. Boten iki cekeli. Wis wong iki jawabe cara bahasane wong ngono. Cekeli aja nganti ceblok ya. Akhire tinggal kantuk tekluk bosone ceblok pecah. Piye Musa? Mboten saged Gusti, dakwah pecah padahal lan ngantuk temen sak pinggirang lho Gusti. Lah iya Musa, jenenge botol wae ngantuk sak pinggirang ajur apa bumi langit sing samene ambane samene gedene. Umpama Gusti Allah duwe sare duwe ngantuk. Ya wis ora enek jenenge Musa, ora enek jenenge sekarang, ora enek jenenge Indonesia, entek yen-yene lho Gusti Allah sare. Gusti Allah kok dirun maha kuwasa. Untuk jengben akhir surat dikasih jengben tak cekap semanten di barakah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Subhanaka la ilaha illa anta innaka antal hakim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi wa anta rabbana la ilaha illa anta wa la qudrana wa la ibadu wa nahnu ala mahtika wa matika la tata'ana wa la kabinamatika alina wa rabu wa la kabidu bina wa birlana ba'inna la yaghfiru dhunuba illa anta ya sami ya alim ya mu'min ya mu'min ya salam ya alam jalal wa ikram hal ya ta'ala ya Allah asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah wa la takalana fi majlisina hadza fi makarina hadza fi baitina hadza dhanban illa ghafartahu wa la hamdan illa ghafartahu wa la dayna illa qadaitahu wa la maridan illa shafaitahu wa la dhalan illa hadaitahu wa la ayyuban illa satartahu wa la hajatan hiya laka ridwan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitahu Allah Allahumma jalla khawatina fi hadzal majlis mimman yastahiqu maghfirataka wa rahmataka wa jalla hadzal majlis ya Allah wasilatan lina ridhoka wa barakatika wa rahmatika ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ya
yasirul asir ya man kullu asir wa ya yasirul asir wa inna taysirul asir wa yasir ya Allah ya yasirul ya kita beri bina wa ja'al bina bina'an hadan mubarakan nafi'an dhahiran batnan dunya wa ukhra ya rabbal alamin Allahumma anzal islam wal muslimin wa adil asyirka wal musyrikin Allahumma akrim man akrama al-Qur'an wa adil man adalla al-Qur'an wa akhtim man khadala al-Qur'an ya rabbal alamin ya tu'an tatsirana kama wa'adana innaka la tukhlifu al-mi'ad kama atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.